Bismillahirrahmanirrahim. Wali Sulaiman ar-riha huduha syahru wa rawahuha syahr. Wa asalna lahu aynal qitar. Wa minal jinni may ya'malu bayna yadayhi bi'izni rabbi. Wa may yazigh minhum an amrina nudhiquhu min adzabis sa'ir. Wali Sulaiman lan ingsun naklukna krana Sulaiman. Wasakhorna tegese naklukna ingsun apa gawe lilah ingsun gawe napa iso ngendhalekno ingsun. Li Sulaiman demi Nabi Sulaiman ingsun ngendhalekno ariha ing angin. Maksudnya Allah ndamel angin niku tunduk teng perintahe Nabi sinten Sulaiman. Lawa qiraatul rafi utai qiraah kang rafa'na lafat rihun iku bitakdiri tashirin lan nekdirna lafat tashirin. Jadi wali Sulaiman lan iku kedue Nabi Sulaiman arihu ta iso nalukna napa angin nak ngangge qiraah napa arihu. Nek qiraah kita riha nggih. Wali Sulaiman riha. Ghudu kang utawi perjalanan isuke rih masih ruha tegese perjalanan mlakune rih minal ghadwati saking esuk utawa minal ghudwati saking esuk sami ghadwah di makna sobahi lan maknane esuk ila zawali tumeka maring lingsire srengenge iku syahrun niku padha karo perjalanan saulan. Artinya pagi angin jalan sampai misalnya jam 11 berarti pinten jam. Misalnya jam 6 sampai jam 11 pinten jam? 5 jam itu sama dengan perjalanan normal ini 1 bulan. Warwahuhati perjalanan sorene iki reh sayruha. Tegese perjalanan sorene reh nazawali sangil zawal ilal huruf maring srengenge surup iku ya sahrun saulan. Masiruhu tegese padha perjalanane saulan. Wa asalna lahu ainal kitar. Wa asalna lan maringi lumer ingsun. Maksudnya lumer itu kena diatur. Azab na tegese maringi lumer ingsun lahu krana Sulaiman ainal kitri ing napa iku? Tembaga no ainal kitri ing kahanane tembaga. Tembaga kang aine dadi napa fisiknya tembaga iku ning Sulaiman ditekak-tekuk wis. Gak usah geni, ora usah air raksa, gak usah kimia niku. Tapi aja darane Sulaiman jaduk mboten dukun. Pokoke ngono kok mukjizat. Ain nuhasi tegese nuhas napa? Tembaga. Fa ujriyat salah sata ayamin bilaya lihinna kajaril ma. Fa ujriyat mongko den lakokno apa nuhas. Salah sata ayamin ing masa 3 dina bilaya lihinna kelawan bengine ayam kajaril ma'i kaya miline banyu. Wa amalun nasi utawi oleh iso ngerjakno manusa ilal yaumi maring dina nganti saiki. Iku mimma wis tengah sayang perkara utia kang den kai sapa Sulaiman. Artinya orang bisa mengerjakan tembaga itu barokah keramate Nabi Sulaiman. Pun niku titik. Saniki bahasan wa minal jinni. Lan iku setengah saking jin. Jin niku ya jin. Apa namanya jin? Jin niku lho. Apa ya? Enake di mana niku? Apa namanya jin? No, kok jin Aladin. Sampeyan maknane jin apa? Apa kan jin ya? Koncong apa jin itu? Kayak apa maknane? Apa Mas? Apa jin itu? Apa ki, Pak? Jin. Oh, iya ya jin jin. Tak terangno ya ben rodok pinter. Dadi tak terang. Jin itu kalau terminologi fikih itu beda dengan yang di terminologi tafsir. Yang di tafsir juga beda dengan yang di terminologi perdukunan. Itu ada disiplinnya sendiri-sendiri. Jadi begini, Sulaiman itu mempekerjakan jin yang bisa iman apa jin yang setan tidak bisa iman? Enggak, sing mbok ilingi. Nanti ada ayat loh, wa minas syayatini. Jin yang setan apa jin sing Aladin sing kena mbok kongkon? Aladin. Ya, gendar. Oke deh. Apa? Enggak, ini masalah disiplin ilmu. Jadi begini. Kalau dalam disiplin ilmu tafsir itu ada istilah
Satu nama itu bisa nama menjadi identitas, bisa nama disebabkan oleh satu unsur yang melekat pada dia. Terus unsur ini yang melekat kepada dia menjadi namanya. Ini bedanya jauh. Misalnya begini, ini contoh paling gampang. Kolbun, hati ini sampean bahasa Arab. Kolbun, kolbun maknanya apa? Hati. Kolbun itu mergo molak-malik. Wong Arab nak darani barang diolak-walik jenenge di kolbun. Napa? Di kolbun. Jadi misalnya HP tak olak-walik jenenge di kolbu. Nah, berhubung hati molak-malik darani kolbu. Nah, nama-nama seperti ini riskan pada konteks tertentu. Misalnya begini. Atine Rasulullah, atine para nabi, atine para wali kan gak pernah molak-malik, selalu konsisten dalam kebenaran. Karena nama itu hanya mengambil sekian sampel. Ya, kayak hati-hatimu ini kan molak-malik. Nah, pas dosa ya lali pangeran, nak pas nemu wangis ya kayak lali dosa kumat-kumatan. Nah, ini kan gak berlaku pada Rasulullah, pada para nabi, tapi ya tetap jenenge kolbun. Padahal tidak ngalami molak-malik. Mun ngono ya. Buat ini penting tenan, ben sampean nanti tidak kaget. Keyakinannya ahli fikih itu kan ada manusia bisa iman kan, ada jin bisa iman. Nanti ada surat napa? Jin. Ada setan, bisa iman enggak setan? Enggak. Lalu setan ini kategorinya ikut jin apa manusia? Jin. Kok roh? Maksudnya misanane apa midhoane apa turunane wis ngono wae. Setan mbek jin hubungannya itu turunan apa kanca apa misanan? Apa demenane orang mau kok. Kok ora tau akad nikah ayo apa setan mbek jin hubungannya? Apa? Gak roh to kan? Nah itu problem kita. Nah, caranya ngurai problem itu adalah begini. Manusia dan jin sebagai nama identitas itu memang manusia bisa iman, jin bisa iman sebagai nama identitas. Tapi sebagai nama sifat darani setan mergo duraka ning pangeran. Manusa lah nak duraka jenenge setan. Dan ini Quran pernah pakai istilah ini juga. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Setiap orang baik para nabi tak gawe duwe musuh. Musuh iku syayatinal insi wal jinni. Cek setan manusa, cek setan jin. Jadi PKI ku yo setan. Cuwino sing nyiksa wong Islam yo setan. Kayane ngaji di bodonan yo setan. Adol agama iku yo setan. Nah, makanya kalau kamu punya perilaku setan kemudian kamu ini auzubillahi minasyaitonir rajim terjemahannya ya. Lagi ranginnya biasa wae. Ini kan disiplin ilmu, napa? Kayak asu itu, sing darane asu piye? Hewan tertentu sing begitu jenenge asu. Kadang ndak perilaku tertentu sing kelakuane ngono ya asu. Sehingga gerkono akal wasu gitu. Nah, lah itu resiko disiplin lughat. Mau ndak mau yang namanya bahasa itu nggak bisa ngindari. Mau ndak mau. Sehingga zaman Abu Jahal urip, Kanjeng Nabi nak nyeluk ya Fir'aun hadil ummah. Fir'aun umat iki ya Abu Jahal. Kalau ada orang perusak Nabi riyen nggih nak duka nggih Dajjal hadil ummah. Jadi si Dajjal ya iki. Pada. Itu kan makanya nama itu saya ulang lagi. Ndak ini nanti seterusnya biar kamu ndak janggal. Nama itu ada dua. Ada yang namanya ghalabat alaihil ismiyah, nama yang jadi diri karena jadi identitas. Ada nama yang diambil dari satu dua sifatnya kemudian identik. Nah ini yang riskan rubah-rubah, nggih, riskan rubah. Kayak ngene lho. Raine Mustofa bahasa Arab yo, enggak rai lho jasar. Wajah kan? Barang ning ngarepmu jenenge. Ya wajah. Mulane walikul liwijhatun wa muwal, dianggap barang ning ngarep ya jenenge wajah. Mulane adep-adepan jenenge muwajah. Rai yo wajah. Barang ning ngarep yo wajah. Ya begitu seterusnya. Ya begitu juga. Dubur. Ayo kan ada dubur yo. Apa bahasa Jogja nih dubur? Bandingannya kubul apa? Lho boten. Biasa aja ora pausi. Apa sih? Aku kiai ora iso. Ya mergo nggo guri, mlane darani dubur. Ya anak barang wong lanang kok ngarep darani kubul. Tapi dari awal kubul ya maknane ngarep. Dubur ya maknane guri.
Makanya misalnya makna itu ya tidak konsisten. Misalnya begini, ada hadis begini. Ya Mu'ad, inni uhibbuka fakul dubura kulli sholatin. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadah. Dubur niku artinya apa? Ya Mu'ad, saya mencintai kamu. Maka katakan setiap kali kamu setelah sholat itu Nabi ngendikan fakul dubura kulli sholatin. Terus mana ini kok Fauzi mau? Iya. Iya. Lah mau dubura kulli sholatin hadis itu setelah sholat apa koyo maknane Fauzi? Terus ada lagi makna kubulan. Apa yang di awal juz 8 itu? Awal juz 8 nggih, walau annana itu terus. Walau annana nazalna terus wa kallamuhum wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Niku maknane apa? Semua tak giring di depan mereka. Wa hasyarna alaihim kullasyai'in kubulan. Maka anu liyuk minu maknane kubulan apa? Semua ayat dipertontonkan di depan kamu. Ngeper tuh gue. Ya itu Pak. Nah, begitu juga masalah jin. Jin dan setan itu habitat yang berbeda. Tapi kadang setan oleh Allah disebut jin. Tapi bukan dengan makna identitas, tapi makna sifat, yaitu makna unsur. Jin itu sesuatu yang enggak kelihatan disebut apa? Jin. Makanya orang gila disebut majnun karena masturul akli, akalnya ketutupan. Orang yang dalam kandungan bahasa Arabnya janin karena agak kelihatan. Kan materinya kan jim nun mudhoaf. Malam hari disebut apa? Jin. Lain disebut falamma janna alaihi lail. Karena malam itu gelap disebut jin. Janna alaihi lail. Paham ya? Sebab itu berarti ada berapa tadi? Manusia, jin sebagai ismiyah dan setan. Nah, setan itu apa? Setan itu maknanya apa? Setan juga bisa setan ismiyah, yaitu iblis dan turunan secara gen itu setan ismiyah, nama setan betul. Ada setan karena wasiah tukang rusak donya. Lah iku kok iso mlebu ning kono. Nah, sing angger rusak ya setan. Wong ra salat ya setan, pemabuk ya setan. Wah, kowe. Sigoten tapi ada agama ya setan. Gayane khusyuk tapi ngedol agama ya setan. Nah, iku sing dimaksud wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin. Ana setan manusa, setan jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Yang mereka itu saling melengkapi, saling mendukung untuk menciptakan satu kegaduhan agama. Iku setan manusa, setan jin ra iso. Setan jin ra iso mulak-malik omong, setan manusa pinter. Kanjeng Nabi tau ditamoni wong kafir. Wonge cerdas. Mat, nak ana wedhus mati sing mateni sapa, Mat? Nek Kanjeng Nabi kan tiange lugu sae, Allah. Agamamu aneh. Sing dipateni Allah langsung haram, sing diliwat manusa kok halal. Kudune sing dipateni Allah langsung orisinil iku kudune halal. Lha Sayyidina Ali cerdas-cerdas wong. Iku perkara ora tau dibuli. Li jae sikil mangkat sitok. Diangkat Sayyidina. Gak angkat sitok pisan. Ya ora iso goblok. Ngono jare balam mek rodok langit ki ngangkat sikil loro bareng ora iso. Wah, sama ada jadi setan. Wah, itu setan. Nah, itu disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli. Mereka berlomba-lomba mutar alikkan agama. Sing dadekno agama iki kacau, mok saking pinter-pinteran silat napa? Lidah. Kayak presiden nak prihatin, jadi sing seneng presiden, wah bagus presiden, prihatin terhadap kondisi bangsa ini. Jadi kerasan, prihatin terus, gak dijawab, aneh jen bingung. Sing bener sing darani bingung prihatin. Misalnya ono presiden ngomong ini, cobalah carikan solusi bangsa ini. Kita rembukan bareng untuk cari solusi bangsa. Jadi sing seneng, presiden tawadhu. Meskipun di otoritas penuh, juk rembukan. Jadi sing seneng, jadi sing gedeng. Jadi ini sing digaji untuk fasilitas aja bukan barang-barang, wong bingung yuk. Bener di. Bener di. Lah repotnya omongan iso diolah. Maka sejarah murtad terbesar itu masalah nasa mansuh. Di Kanjeng Nabi urung tahu diingkari sebagian wong koyok masalah nasa mansuh. Nasa mansuh itu satu ketetapan hukum kemudian direvisi oleh hukum yang lain. Yahudi semua. Akhirnya sahabat sing awam
sing enggak pati terpelajar diparani Yahudi. Delok wong sing mbok nut. Hukum kok digoda ganti mergo dekne bingung. Yukhillu yauman wa yuharrimu ukhra. Saiki muni halal sesuk muni. Dadi masalah napa? Nasaman. Ane ora ana tragedi murtad terbesar kaya peristiwa Nasaman. Pengen sejarah. Ya mergo mau gara-gara pinter-pinteran ngomong yuriduna yutfi'u nurallahi bi afahim bahwa agama ini akan dikalahkan oleh cangkem-cangkem elek sing memusnahkan atau mematikan nur agama ini. Lah repote agama iku sing khusuk ra iso mikir. Sing nyerang iso bolak-balik lidah, sing khusuk ra iso mikir. Akhirnya ra iso jawab. Makanya semenjak itu terus ulama mendefinisikan nasa mansuh itu begini. Inqidha muddatil ibadah. Nasa mansuh adalah habisnya masa nopo ibadah. Memang masanya habis. Misalnya gini. Cacilik pokon ngombe susu, kemudian wis tuwa dadi ngombe kopi. Itu nasa mansuh apa memang wis ra wayahe ngombe susu? Wis ra wayahe ngombe susu. Cacilik dituntun, didulang. Terus suatu saat ora didulang. Terus ke darani, wong tuane gak konsisten, dhisik didulang kok saiki ora. Wis tuwa kok dulang. Nah, begitu juga nasa mansuh. Dulu Nabi itu lemah sekali di Mekah sehingga diharamkan perang. Ketika di Madinah boleh perang. Ya memang wayahe oleh. Dulu Nabi kon salat madhep Baitul Maqdis. Pancen wayahe kon salat Baitul Maqdis, setelah itu direvisi madhep Ka'bah. Ini bukan urusan evaluasi hukum enggak, tapi inqidha'u muddatil ibadah. Memang durasi itu sudah selesai. Ini penting saya utarakan. Karena kalau kamu nganggap nasa mansuh itu begini. Nasa mansuh itu jare Yahudi. Muhammad punya ketetapan, bareng diangen-angen ngerti nek iku salah terus dirubah. Lah iku sing dicekokkan di orang-orang sahabat sing lemah sehingga dadi domur. Mulane salah definisi, salah omong itu bahaya. Karena nanti kok dibolak-balik napa? Dibolak. Itu disebut wa idza badalna ayatam makana ayah terus dikai jumlah mutaridah wa wau a'lamu bima yunassil. Iku ajane waqaf. Qalu innama anta napa muftar. Jika satu ayat ketentuannya diganti ayat yang lain, itu menjadi ajang orang-orang kafir mengkritik Muhammad. Dianggap nabi iku napa? Gawe ketetapan hukum, terus getun atau ngevaluasi, kemudian dirubah lagi. Nah, itu sing dadekno murtad. Makanya kita tidak boleh mendefinisikan nasa mansuh begitu, tidak boleh. Saya alhamdulillah ngajar tafsir di mana-mana. Termasuk ngajar di sekolah sarang itu saya berkali-kali, kamu jangan salah definisi. Kalau salah definisi itu repot. Itu tadi, nak mbok nasa mansuh adalah ibadah yang dirubah Allah karena satu maslahat. Kesannya kan Allah mengevaluasi. Mana mungkin Allah mengevaluasi? Allah sudah pirsa ning azali, nak kita akan ngalami seperti ini. Jadi nggak perlu dievaluasi. Memang ada ibadah yang masanya selesai. Jadi ajane nasa mansuh apa angan-angan biasa wae Ramadan ya poso, kok Ramadan entek ya ora usah. Poso kan selesai. Anyaran Islam karena lemah ya ora usah perang, sing modal lho. Bar ini Madinah kuat kok dilarani ya perang. Kan ya normal wae. Susahnya apa nganalisis nasa? Cah cilik ya normale cilik digandeng. Bareng tuwek buarno jorokno. Tuwek kok yo apa? Gandeng. Itu nasa mansuh apa normal? Normal. Nah, kita harus terlatih begitu untuk analisis nasa mansuh. Sebelum orang Yahudi Nasrani ngeritik Kanjeng Nabi, nasa mansuh jarene Muhammad ragu terhadap apa yang dikatakan sehingga sering melakukan revisi hukum. Itu terus dadekno saya qulu sufa'u minan nasi ma wallahum an qiblatil lati kanu napa alaihi. Hasil bon global ini malah. Jadi kalau ada setan yang dengan makna genetik, maka itu setan sing anak turune iblis. Itu kita tidak masuk, pasti tidak masuk. Sampai juga tidak masuk. Tapi kalau setan dengan makna orang paling berengkel yang perintah Allah disebut setan. Nah, itu kita semua bisa masuk. Dan sudah masuk hingga detik ini sudah masuk. Ya sudah masuk. Soalnya lagi kurang ajar ya setan. Nah, itu disebut min syarril waswasil khannas minal jinnati wan nas. Wan nas maknane apa? Manusia. Mulane kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim sak jenis dengan auzubillahi min nafsi. Ya, auzubillah min nafsi. Mulane kanjeng Nabi tau marahi donga kowe, Nabi pirsa nak kelakuanmu iki kowe diwari auzubillah min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Lha iku ya iku mergo apa? Mergo apa? Mergo setan. Lah ya setan manusa. Paham? Lah ya saiki tak bedhekne. Berarti setan jin iku sehabitat apa gak? Sak gen kan.
Kromosomnya bodoh kok. Dia mikir, wah ini waduh tidak wiridan, Mustafa itu seneng. Tidak wiridan, untuk swarga seneng. Tidak mikir mau ada. Apa mas? Jin mek setan itu sahabitat gak? Cara gene bodoh. Kayak corona benten. Gak misalnya jin Aladin, ambek iblis itu ponakan atau peminduan atau misalnya. Jin yang terkenal loh, seni TV. Oh, setan sing iblis. Iblis mek setan tuh tuh. Kowe kok ora ono iblis. Ceritane. Ya sepakat ya, jadi enggak ben sampean konsisten ya. Jadi kalau ada setan yang gennya iblis itu berarti setan yang nama betul, nama sebuah identitas. Tapi kalau ismiyah berarti ya. Kalau wasfiyah nama karena satu perilaku itu fleksibel, lebih umum karena kita pun nak kelakuan elek itu disebut setan. Makanya disebut syayatinal insi wal jin. Minal jinnati. Mohon terus. Lumayan toh jadi ahli tafsir ngaji saulan pisan nang alim gak kondang. Ora ono Kang, kula nu apian tenan. Saya sampean ra bakat lah tak ulang. Iki mestine mulang calon mufassir. Ora mulang ngaji kuping gak mulang calon mufassir. Soale keren. Kula nu teng sarang gada komunitas calon-calon mufassir. Teng sido kiri gak ada calon. Rata-rata nggih maca kitab saged. Nah, teng mriki komunitas mufassir gak kondang to ya. Bodan bodoni wae kula. Ya jin apa berarti saiki? Jin itu bisa jin nama identitas, bisa nama wasfiyah. Lah yang nama wasfiyah itu yang di surat Kahfi. Illa iblis kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Dadi nak manani kana ana sapa iblis minal jinni setengah sanging barang sing ora ketok. Mergo asli maknane jin barang sing ora ketok. Mulane bengi diarani jin. Falamma janna alaihi lailu ra'a kaukab. Wong edan jenenge Majnun ko masturul akli. Bocah sing ijek ning kandungan jenenge janin mergo ora ketok. Paham ya? Lu paham tenan? Dong nggih. Nggih, lha meniki bandare ra karuan wis nggih. Mustofa ngenyawong pengaruh. Iki kasusno pelecehan. Yo iki pencemaran nama baik. Bisa dikasusno. Pengacara punya. Satu kasus nih. Ya perbuatan tidak menyenangkan. Tapi ngacara nong soleh dosa gede. Menjara nong soleh dosa gede tadi. Gedung sofa soleh. Kayak sholat pun sewu, Mustafa pisan, gajarannya agak Mustafa pisan. Wa minal jinnilan setengah saking jin man utai wong yak malu kang nglakoni sapa man benedehi ana ing ngarepe Sulaiman. Jin iku gelem kerja nak ditunggoni. Dadi Sulaiman iku nak pokoke jelas Masjid Aqsa ning Palestina lho ya aja ning Sleman awas kene. Mangkel wong ono darani jare Sabak iku. Ono sapa? Bilqis iku boko. Terus Sulaiman iku Sleman. Berarti Masjid Aqsa ning Sleman. Kok pasek-pasek musliman. Lah anak turunan Nabi Sulaiman sugih sembrono wong. Niku nganggur kok nganti ngono ya Allah ya. Kulo riyen tuku bukune mergo kakean wong takok. Kakean wong takok akhire duwe bukune. Bareng delok apa ngamuk ya wong mereka ora ngamuk cek nemen. Ya Allah ya Allah. Berarti nang ngono yo kota Sulaiman Baitul Muqaddas masuk kota suci wong ana Sulaiman. Ana nabi sinten? Sulaiman. Jadi Sabak iku ning ndi ana sapa? Terus Bilqis iki Ratu Boko. Ono bos. Ngono nganggur nganti ngono. Aja geman kanggo percaya ngono sembrono. Ora oleh. Nabi Sulaiman itu wong Palestina, bapaknya jenenge Daud. Aku roh akten yakin wong Palestina. Wes aneh-aneh. Nek jare kancaku ini, kok kula dikonco cah fikih, cangkeme elek. Kan jare Borobudur gaweane Nabi Sulaiman, aku akeh wong buta. Masa Nabi seneng pornografi. Kok jare karyane kan ning ndi? Wis aja percaya Kang, sembrono iku jelas kok.
Masuk versi sejarah Jawa ya menentang itu. Ya, ibu bangsa aneh-aneh. Tapi dunia wis nggone wong aneh. Ben kok. Dia coba percaya, kok yakin ya Nabi Nabi Sulaiman wong di Palestina. Nabi Dawud ya wong kono, pokoke bangsa wong Palestina. Wong-wonge yo ganteng rada pesek yo, pokoke ketara. Ngono. Kok ya ora mikir, efek dari Nabi Sulaiman di Sleman itu kan berarti Masjid Sleman Masjid Aqsa. Berarti Nabi pas Isra Mi'raj. Berarti terbang kok Masjid Haram tok Sleman. Kowe rido ta? Ayo sapa sing ngaji aku. Kowe rido Nabi darane Isra Mi'raj to. Sembrono kowe. Efeknya udah diti yo. Sembrono. Maksudnya ngelamun yo ngelamun cocok temen-temen. Efeknya udah diti kan. Lah dekne ora mikir kok tunggale ngene. Pancen wong nak ra alim ora mikir. Kula nate diprotes tiyang. Gus ganti kelamin itu kan haknya. Kenapa Islam mengharamkan? Kita takok fikih apa takok medis tak takok. Pun takok fikih mawon. Itu wilayah jenengan. Kalau misalnya di Indonesia kan ada nyata ya, misalnya orang sangka laki jadi wedok, nah kasus di Indonesia itu. Cowok jadi cewek ya. Ganti kelamin yang nyata maksudnya, yang mutawatir, yang masyhur. Ya, cowok jadi cewek. Tak tanya begini. Gus itu kan hak asasi, kenapa dilarang dalam Islam? Saya takut. Kamu sanggup enggak menjawab pertanyaan fikih saya? Saya ini faqih, saya ini ahli fikih, enggak. Sekarang putuskan setelah menjadi perempuan lalu tidurnya dengan siapa? Cara mondok ada kok pondok lanang tak pondok wedok. Terus lalu kalau sholat dengan cara apa? Apa dia tetap perempuan apa tetap laki? Kalau dia kawin mau dengan siapa? Dia tidak bisa jawab. Coba sekarang juga harus diputuskan. Setelah dia jadi perempuan, sholatnya itu ala perempuan apa lelaki? Terus kawinnya dengan siapa? Ya betul. Itu kan masih panjang. Fikih menolak itu dan secara medis menolak itu. Apa semua hormon tubuhnya kemudian tersistem sebagai perempuan? Apa dia terus haid? Apa dia layak melahirkan? Semua sistem hormonnya tetap lelaki. Makanya di antara kritiknya Quran adalah orang yang mengganti asal usul pokok kejadiannya Allah Subhanahu wa taala. Di antara godaan setan wafala yuwayyiruna khalqahu. Mereka akan merubah-rubah ciptaan aslinya. Apalagi ini ganti apa? Itu yang enggak dipikir. Mana yang cara kula jenengan wujo. Pokoke percaya mbek wong alim, ini lebih gampang. Orang alim itu orang paling gampang logika hukumnya sebetulnya. Karena tadi setelah diganti perempuan lalu dia harus berkawan siapa? Ya berkawan perempuan, sholatnya juga perempuan. Berarti kan dirubah semua. Tapi apa betul dia bisa bergaya perempuan dengan sistem kromosom yang dia harus lelaki? Wong tetap rakyat. Cara gregete ya tetep ambek wong wedok. Wong dene macam wong lanang. Apa dijajal ngangkat karung, gayane ngangkat lanang apa wedok. Kan panjang. Lalu kula niku ora cocok mbek wong ra alim kecangkeman hukum. Hukum urusan hak asasi mbahmu. Hukum itu ketentuan Allah dan Rasul juga ketentuan medis. Makanya kata Imam Syafi'i ditanya, "Ma huwal ilm? Al ilmu ilmani, al fiqh huwa tib." Kata Imam Syafi'i, ilmu itu dua, fikih dan ilmu kedokteran. Karena ini enggak bisa bohong. Coba misalnya gini, Mustafa itu dioperasi kelamin jadi wedok. Kira-kira jenggote tetap tukul ora kan? Jawab ya. Ya kira-kira. Tukul. Loh, Ruker seneng nak ngadili. Artinya sistem tubuhnya enggak menerima. Tetap tukul Mas. Terus rawa kasih itu tetap sahabat ta ora? Sahabat. Jorok Mustafa itu. Paham? Artinya tidak bisa terus pepes sekarang dua vagina perempuan kemudian dihukumi perempuan, tidak bisa. Selain ditolak syarat juga ditolak sistem medis. Medis itu paling jujur, sistem tubuh yang dianalisis medis itu paling jujur. Jadi kira-kira tak mesti operasi ganti kelamin. Itu tetap jenggot itu kalau Mas. Itu kalau ini. Tuh. Ya saya misalnya walian. Cah wedok dioperasi dadi lanang. Kira-kira roh cecek mlayu ta ora? Roh cidil mlayu ta ora? Ora. Makanya Imam Syafi'i ngetes ilmu fikih itu al-fiqh wa tib. Ilmu itu ada dua, fikih dan kedokteran.
Begitu juga misalnya pernah ada tanya, Gus wong wedok oleh dadi imam salat ta ora? Enggak apa-apa nek wong alim ngukumi ngono, tapi tak takon. Misalnya tengah-tengah imam terus head, kowe sing nyiapno solusine. Enggak tahu. Lah cuma aneh-aneh. Misalnya wong wedok dadi imam, wis makmume rukun bahaya. Gak makmume aja rukun misalnya. Makmume mustafa khusyuk misalnya. Tapi tengah-tengah salat head, kowe duwe solusi? Enggak punya. Ini kan repot kabeh. Nggih mboten. Terus lalu solusinya apa? Nanti mereka enggak bisa jawab. Padahal potensi itu ada jenenge wong wedok. Makanya sing imami wong lanang ae ben gak batal ning tengah salat karena enggak perlu apa? Enggak perlu head. Nah, misalnya ada pertanyaan. Tapi sing imami khusus wong wedok sing wis ora head. Berarti enggak kesamaan gender dong, kesamaan wong sepuh. Mau bape kan jadi kesamaan gender. Saiki kok golek gender sing wis sepuh. Mbok yo mikir. Ngan kula mboten seneng ono fatwa-fatwa hak asasi manusia. Ora iso. Tubuh kita ini sudah menolak, tubuh kita ini sesuai fitrah. Misalnya kok ngene lho, majikan niku hak asasinya sama dengan buruh, ora iso. Buruh ora majikan wis wedi. Makanya di fikih itu boleh, misalnya wong ayu di budak lanang boleh dikon baturi lunga. Kenapa? Wong lanang ilang syahwate karena ketakutan. Iya, misalnya Mustafa itu buruh roh, mangane bergantung Sri. Sri itu majikane. Kira-kira di sahabat to. Wedi. Nah, sahabat itu buruh elek. Mulane dhisik zaman sistem perbudakan itu ana budak lanang. Kadang ngewangi kerja bose wedok. Mergo lingkito isyahwa wong wedi iku ilang napa? Syahwat. Yus ngono iku pangeran gawe sunah. Mulane ana wong ayu dadi menteri, dadi dosen. Terus misale satpame kon nikah masuk ganteng yo tetep mikir mlungker ya wedi tetep. Kudu sing setara. Iku sunahe pangeran. Ketakutan wong bawah iku delok atasane mesti ketakutan. Wong normal iki bayangno wong normal iki, ora normal. Didikono repot bangsa ilmu ngene wis repot. Kalau balen Imam Syafi'i pernah ditanya, ilmu itu apa? Al ilmu ilmani napa? Al fiqhu wa fiqh. Jadi satu ilmu apa? Oke, dua itu ilmu kedokteran. Itu nanti kelihatan sekali dalam sistem fikih Islam itu kelihatan sekali. Kayak tadi pertanyaan saya, misalnya seorang lelaki diganti vagina menjadi kelamin perempuan. Apa sistem tubuhnya benar-benar menjadi perempuan? Apa terus punya payudara? Apa terus dia terus head? Apa dia terus bisa hamil? Pasti ahli medis pun sepakat tidak bisa itu semua. Mau secara fisik kelaminnya diganti vagina dari anus. Pinus apa kan? Serot ahli apa kan? Barangnya malah jenenge apa? Penis serot berarti pinter gitu. Mula ngetes tok, pokoke babang ngono udah cerdas. Nah, artinya menolak. Terus langsung sistem kencingnya kayak apa? Semua pasti menolak. Nah, ngono kan hakikatnya tidak ganti karena sistem tubuhnya tetap mereaksi sesuai fitrah awalnya. Paham segala Mas? Mulane ganti kelamin itu diharamkan oleh napa? Islam. Dan saya yakin juga bahaya secara medis. Saya yakinnya. Karena tadi sistemnya pasti tidak nerima apa? Sistemnya pasti tidak apa? Tidak nerima. Bukan kalau terus. Saya yakin ya Nabi Sulaiman yang putih Palestina. Wajib itu yakin, hakul yakin Nabi Palestina yang Palestina. Berarti Masjid Aqsa ada di Palestina. Ya. Nak Ratu Sabah ada di Yaman. Yo, Yaman yo. Sabah ning ndi? Yaman. Ora ning Mono Sobro. Sembrono tenan. Wa minal jinni setengah sang jin manute wong yak malu kang lakoni sapa man bena dhewe ning ngarepe Sulaiman bi Rabbi lan izin pangerane Sulaiman bi amri Rabbi tegese kelan perintah pangerane Nabi Sulaiman. Wa man disabane wong yazih iku mengo sapa man apa? Melenco sapa man. Ayak dil tegese melenco sapa man minhum saking para jin. An amrina saking perintah ingsun. Perintah lagu bitoati, lagu maring man bitoati kelan taat ning Sulaiman. Hanya siapa saja jin sing tidak sesuai perintahku yaiku tak kon nurut sinten Sulaiman nudzikhu mongko ngicipno ingsun ku ing jin sing yak malu jin sing yazih mau sing mengo min adabi sairi saking siksa neraka sair ainari tegese neraka fil akhirat ing dalam akhirat wakilan didhawuhna fid dunya ing dalem dunya bi ayat ribal gambare rento mukul ing jin sapa malaikat bisa ten kelawan pecut minha saking nar Dorbatan kelawan pukulan takhriku kang iso ngobong apa nderbah ing jin.
jin sing yazif minhum an amri. Dijelase ngaten nggih pokoke mukjizat ku keramat ngoten mawon. Riyen kita yu iman nak angin itu dikelola Nabi Sulaiman nggih namung iman. Tapi sakniki era modern tambah iman nggih. Semua sistem rem ya pakai angin, semua sistem apa saja melibatkan angin. Karena Allah sudah memberi isyarat bahwa angin bisa didesain, bisa diatur, bisa desain, bisa diatur, bisa dimanfaatkan. Ya maluna padha nglakoni sapa para jin lahu krana Sulaiman, mak ing apa wae yasau kang ngersakno sapa Sulaiman ing mak. Min mahariba saking gawe pira-pira gedung, abniatin iki pira-pira bangunan murtafiatin kang gedung. Wis atu kang iso den unggahi apa ilaha maring abniya bidurjin kelawan napa jenenge tangga. Jadi pertama gawe ide omah tingkat itu Sulaiman, mentang-mentang di pekerja setan dipekerjakno kon gawe omah napa? Tingkat. Orang ya ora bayar wae deh. Kan gak ono UMR napa? Gak ono napa? UMR. Penak. Wa tamasila lan gawe pira-pira patung. Iki sing mari perkara. Tapi ora pornografi patungnya. Jam'u timsalin lafat tamasil jam'e lafat timsal. Wa tenak jenenge timsal kulo se'en saben-saben perkara masalta kang gawe kembaran sira ing sek biseen kan perkara liya. Suwarin tegese pira-pira patung minuhasin saking tembaga wa zujajen sangka wes apa jeneng kaca waruhamin lan sangka batu ruham batu-batu pualam. Lawalam yakun lan ora ana apa ittakhadus suwari gawe pira-pira patung ku haroman haram fi syariati dalam syariate Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman riyen niku masjid niku dibeki mek napa? Patung. Tapi ora pornografi, ora patung sing kaya ning gone iki Borobudur. Ikhlas boten Borobudur. Wajifanen lan gawe jifan, gawe napa nampan. Jab ujaf natin, gawe nampan sing kal jawabi kang kaya telaga, kaya napa? Kolam. Jadi Nabi Sulaiman itu saking akeh karyawan niku nampane iku sak kolam. Kubudi. Jamu jabiatin jamae lafaz jabiyah. Wa ya te jawabi jabiyah ku khaudun niku telaga apa kabirun kang gedhe ya tamu kang kumpul ala jafnane ing atase nampani Sulaiman sapa alfurajulin mung 1000. Ya kulo namangan sapa alfurajulin bisa sangi jafna. Dadi nampane kena nggo mangan wong 1000. Terus wa kuduren gawe pira-pira kendhil rosiate kang dhuwur. Sabitatin kang tetep kode kudur rokokamu utawa pira-pira cagak. La tataharoku ora iso obah apa kudur ana makine sang pira-pira gon-gone kudur. Dadi nek ape masak, kowe ku kodile ku dhuwur terus diobong kok ngisor. Wong nek ape ngudhek kae menek nganggo tangga. Wis pokoke repot. Wis kira usah duwe wis repot kabeh. Dikapani ana ing Yaman. Yus adu kang den unggahi apa ilaha maring kudure rosiat bisalami limi kelawan pira-pira tangga. Terus riyen Sulaiman saking sugih. Wong kabare bojone pira? 1000 pira? 1000 apa 100? 100 sak Dawud itu pira? 99 meh 100. Iya 100. Terus Sulaiman pira? 700 ta bojone Sulaiman. Terkenal pira, Mas? Bojone Sulaiman pira terkenal bojone? Pira? 1000. 1700. 1000. Kula nate cerita teng Rogen bojone 1000 rak ketemu 3 tahun pisan. Gitu nge. Nak sedina pisan kan kalau ngatus swidak setahun ya. Berarti nak 1000 ketemu nah 3 tahun. Oh, sudah usah bayang dong. Tapi lumayan gua khayal-khayalan bojomu sita tadi. Ini Nabi Sulaiman itu cerita wong kuno. Tapi ternyata itu masih kalah dengan cerita-cerita versi Cina, raja-raja Cina di situ. Itu yang kerajaan Cina di situ. Berapa ribu, ngeri tenan iki. Ora sampe bayang dong. Wa kunalan matur ingsun, ikmalung lakoni ya sira ya ala Daud keluarga Daud kita atilai lan taat Allah syukron krana nyukuri lagu maring Allah alama ing atase perkara atakang maring sapa Allah kum sira kabeh. Wa kullu lan iku sithik banget men ibadi sanging propro kaul ingsun asyakuru te sing akeh syukur. Nak kira kita wa qali lumen ibadiyas syakur. Maknane syukur ala amilu tikse kang nglakoni kita ati lan sanging syukron krana syukur nikmati maring nikmat ingsun. Falama qadina mung semangsane mutusna ingsun ali ing atase Sulaiman ala Sulaiman al-mauta ing mati. Ema tatikse mati sapa Sulaiman wa makatalan meneng sapa Sulaiman. Kok iman hale ngadeg ala aswawe ing atase tongkate Sulaiman. Jadi Sulaiman jin-jin iku gelem kerja nak ditunggoni. Tapi Sulaiman nak nunggoni ngadeg ambek pegangan apa? Tongkat. Lah pas itu beliau kapundhut. Ya maksudnya pas hidup begitu. Lalah kapundhut ya begitu. Ya jadi pas hidup ya gayanya begitu, pas kapundhut lalah ya pas posisi seperti itu. Nabi ya keramat. Jadi kapundhut tetep ngadeg. Nah, kowe mati ya ngeblak. Ora keren.
Qaiman hale ngadeg ala aso ing atase tongkate Sulaiman. Haulan ing setahun mayitan hale dadi mati. Wal jinnu utai hale utai jin tak malu kerja apa jin tilkal amala ing mengkon-mengkon pekerjaan asyaqata kang berat ala adatiha ing atase adate ikilah para jin. La tasuru ora ngerti sapa para jin bimauti iklan matine Sulaiman. Dadi setahun niku full 24 jam kerja. Mergo nyangkone cek ditunggoni Nabi Sulaiman. Dadi ndekne gelem kerja nak ditunggoni Sulaiman nunggoni. Biasanya bengi mulai iki gak mulai cara mikir ngono jin, berhubung ditunggoni ya kerja terus. Nabi Sulaiman cek ngatek. Nganti piro? Setahun. Hatta akalat sing mangan apa al ardo tu apa rayap asahu ing tongkate Sulaiman. Fa kharra mongko guling sapa Sulaiman mayitan hale kabundut, mayitan hale kabundut. Jadi dalam masa nopo? Setahun. Pangeran kepengin buli jin sing jare ngerti barang gaib. Madala ora iso nunjukno Madala ora nunjukno ing para jin ala mauti ing atase matine Sulaiman apa ilada batul ardi kecuali hewan melatani bumi. Wis wae nek cara kiye kuno maknane apa? Napa? Rayap. Utai lafadz batul ardi. Maknane ardo iku masdaru uridotil khosabatu. Maknane dirayapi apa al khosabatu kulit. Apa jenenge kayu bilbina lil maf'ul. Maknane akalat tegese mangan ha ing napa ini jenenge khosabah apa al arrodatu apa napa? Oh manane rayap. Oh teter terus bongso. Apa kan? Rayap. Gak liyane rayap apa? Nek sing ngene kayu kok. Apa Mas? Teter apa? Apa rayap? Wis pokoke bangsa iku. Wis pokoke bangsa iku. Tak kulo kang mangan apa dabatul ardi min sa'atahu ing tongkate Sulaiman. Bilham si watarki bi alifin min sa'atah. Nak kira iki to nganggo hamzah napa? Min sa'atah. Asahu tegese tongkate Sulaiman. Di ana krana sak temne asahu yunsa digawe mundur wa yutrot lan digawe nolak. Mesti digawe napa? Diding-diding ya digawe giring wa ijaru lan den gawe nglarang apa biya aso. Aja mengkono, misale perintah aja nganggo tongkat, perintah ngongkon nganggo tongkat. Kaya iki lho tongkat komando lho. Iku ya anut Nabi Sulaiman, gaya-gayanan tok sih. Dadi nek didelok donya iku ya ora rubah. Saiki misale Panga, Polri, Kapolri nganggo napa? Tongkat. Dadi kunane kuno iku ben gaya iku ya nganggo mergo Sulaiman dhisik nganggo napa? Tongkat. Donya iku ora rubah, wis pancet, pola-polane ya Pak. Falamma kharra. Nah dhisik Sulaiman bojone akeh, saiki kepingine akeh tapi ora kesampaian. Tapi ya padha gaya-gayane ya cek padha. Mau kesampaian mek ora kesampaian. Falamma kharra mongko semangsane guling sapa Sulaiman maitan khale mati. Tabayan mongko dadi ngerti apa aljin jin. Ai enggak safal kese kabuka lahum kedhe para jin apa ansine kelakuan mukhaffafatune anahum. Sak temne para jin lawan lamun ngerti sapa para jin alwiba ing barang gaib. Wa min hulani ku setengah sange al-ghaib mau te perkara hopa kang gaib pemandun sing para jin min mauti Sulaiman sing matine Sulaiman. Malah bisu mongko ora manggon sapa jin fil adabi ing dalam siksa al-muhini kang menghinakan. Ail amali tegese pekerjaan asyaki kang berat lahum kedhe para jin. Idzonihim korona nyongkone para jin hayatahu ing uripe Sulaiman. Dadi dekne kuwerja iku mergo nyongkone Sulaiman urip, padahal wis mati. Bareng Nabi Sulaiman wis kapundhut guling jin getut. Wah, semane. Tak rewangi kerja setahun jebule wis mati. Iku mau pangeran kepengin melehno jin. Mergo dekne ngaku-ngaku sebagai penguasa ilmu gaib. Ternyata Sulaiman mati ning ngarepe ora ro. Iku jenenge tabayyanatil jinnu allau kanu ya'lamunal ghaiba ma labithu fil adabil muhin. Jare ro barang gaib jebule ora ro. Khilafadoni mahali berbedani congkone para jin ilmal ghaibi ngerti barang gaib. Wa ilma kaunihi lan ngerti sak temene. Wa ulima kauluhu ngene. Niku pun titik niku. Wa ulima lan den pinawari apa kaunuhu anane ikilah mautu Sulaiman. Kaunu mauti Sulaiman. Kok iso diduga sanatan setahun mergo bi hisabima. Lan ngitung perkara akalat ingkang mangan ku ing ma apa ala rodo tu apa jenenge niku. Teter utawi napa? Rayap. Minal aso saking tongkat badha mauti sause matine ikilah Sulaiman. Dijajal yaman misalnya mangan tongkat ing sedina walelatan masalah. Jadi wong dhisik ya seneng ngaji. Dadi bareng Sulaiman goleng tongkat entek terus dijajal. Dijajal sedina iku mangan tek sepira. Lah iku diitung pas entek tongkat iku kira-kira setahun. Terus wong dhisik yo seneng hitung-hitung. Nah, ini kula badhe cerita yang mungkin Anda tidak pernah dengar, tapi kula cerita. Sulaiman niku anake Nabi Daud. Sulaiman bin sinten?
Daud niku angsal kerajaan lewat kompetisi. Ya, jadi Daud niku untuk kerajaan lewat nopo? Kompetisi. Terus riyen ana raja dolim jenenge Jalut. Jalut niku raja dolim walhasil niku ana sayembara sing iso ngalahno Jalut itu dikai separuh kerajaan. Singkat cerita, Daud derek kompetisi itu menang terus untuk separuh kerajaan. Singkat cerita, Sulaiman iki wis ben sinten? Daud. Iku ngono tenan. Terus pangeran niku mboten gadah adat. Niki nanti kula terangno pas kula ngaos teng Kudus teng Damaran. Pangeran niku mboten gadah adat nyeritakno menangi anak ning bapak, kecuali urusan ilmu. Kula baleni malih. Pangeran mboten gadah adat ngalahno bapak kalah oleh anak kecuali urusan apa? Nah, iku pangeran tetap nyeritakno. Iku nunjukno nak anak luwe alim timbang bapak. Secara hukum iku oleh mungkin. Mergo ilmune wong sepuh, wong lugu iku biasanya ora autentik. Mok nuruti digawe gampang. Mane kaya takok hukum iku ambek wong sepuh-sepuh nemen-nemen. Mergo rada digawe gampang, meneh wong khusyuk. Bahaya. Mergo digawe gampang. Padahal hukumnya Allah kudu detek, napa? Detek. Ini rungokno tenan. Sebab itu Allah muji Sulaiman fafahamnaha Sulaiman wa kullan atena hukmau wa ilma. Niku ning bab mahkamah, bab keputusan itu Sulaiman luwih pinter timbang bapak. Kira baleni malih. Ini penting sangat karena orang modern itu orang paling mengklaim tahu hukum. Sebetulnya yang dilakukan di Kabareskrim di beberapa sistem peradilan modern itu barokah Nabi sinten Sulaiman. Mulane ngaji ben roh. Lho ya mau misalnya kok tongkat komando itu ternyata di Sulaiman itu nak ngongkon cek melarang itu pakai tongkat saya gitu terus. Singkat cerita begini. Terus ulama mufassir itu mencari apa yang dimaksud Allah fafahamnaha Sulaiman. Kan itu ada kan? Apa itu cerita idyahkumani fil harthi idnafashat fi honamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Terus kata Allah fafahamnaha Sulaiman. Nabi Dawud itu mau khusyuk tok. Saking khusyuke senengane wiridan. Nek wiridan manuk melok wiridan, gunung melok wiridan. Nah, biasane wong nak terlalu khusyuk religi nak ning hukum rapati iso. Sulaiman itu rapati seneng wiridan, tapi cerdas. Singkat cerita, ada kejadian kakak beradik Suhro dan Gubron, kakak beradik sama-sama perempuan. Dia anak cilik. Dijak neng hutan, dulu kan hutan masih ganas. Singkat cerita, anak itu dipangan serigala. Ya anak cilik kan raine kembar, Mustafa ambek Ruhin ciliknya kan padha imute. Bareng tua beda, sitok kriting, sitok jenggot. Tapi ciliknya kan kira-kira padha imute. Imut di Mustafa ambek Ruhin cilik kan. Kan padha, raine mesti padha. Padha kan cah cilik mesti. Ki lagi lahir Mustafa lagi lahir kira-kira mirip gak? Oh, mirip betul. Singkat cerita, dipangan serigala, hilang semua sing sitok iku hilang. Mulai matur Nabi Dawud. Adike sing Suhro, adik ku Suhro. Matur Nabi Dawud, yang dimakan serigala itu miliknya kakak saya, anaknya kakak saya. Jadi yang masih itu anak saya. Nabi Dawud itu wong lugu, wong soleh. Semono ya kena. Ya santai aja, ya sudah. Pikirannya ini orang saya ngaku isti kayak non kok repot, apa? Setelah keluar dari pengadilan tadi, Sulaiman masih kecil. Kila itu masih 13 tahun. Bapak nggak keputusan apa? Niku diputusno menang kula Suhro. Muga aku hakime ra ngono jare Sulaiman. Muga aku hakime ra ngono. Lah Nabi Dawud itu ya kok apik. Ya nek ono baleni sidang. Sidang dibaleni. Ya cara-cara widodo dari banding. Iku pengacara bulat. Tapi sunah ya bulat ra pengacara. Kumpul sepuro pangeran. Aku ora tau nyingkat lho, Dok. Dari masih wong do nyingkat pengangguran satu aku ora tau nyingkat ngono. Nak ngomong yang mergo anut wong. Dibaleni nih. Warung dibaleni Sulaiman nggowo peso, nani jazab yo nggowo pedang. Ape mutusno nggih pedang. Karena mbak dan adiknya ini sengketa tentang anak ini ya kita bagi saja dua. Mau dibagi dua. Nangis yang gede, sing kubro nangis sak nangis. Ndak Tuan Sulaiman, itu milik adik saya memang. Sing adiknya tenang, pas anaknya dibagi loro tenang. Wakake nangis jerit-jerit.
Pun niku gadane adik kula. Setelah kakaknya tadi nangis histeris, sing adike tenang-tenang ae, keputusan dikekno mbake. Kuwi iki jelas rambuke. Wong anak wis sembelih kok tenang iki gak wong liya gak iso. Artinya anak ape dibagi loro kok tenang iku jiwane wong liya. Sing nangis iku jiwane seorang ibu. Oh nak ngono sing bener sing kakak. Paham ya? Artinya Sulaiman pakai standar psikolog. Wong anak ape dibagi kok bocah tenang-tenang wae. Mungkin enggak seorang ibu begitu. Ndak, artinya sing tenang-tenang ae ra di jiwa keibuan. Artinya dene hakikat yang ngerti nek iku ora anake mulane tenang-tenang. Wah, sing kakake histeris. Bahkan sang istri ya wis tak kekno adikku. Butuhe dekne ku anake Rama. Ini berarti jiwa seorang ibu. Akhirnya dimenangno kakake. Semenjak itu fafahamnaha Sulaiman. Dalam ketentuan hukum pinter sinten? Kedua ada ulama yang mengatakan ini menyangkut kabar eskrim, menyangkut reskrim. Ana 4 tokoh ora kudu tokoh agama, pokoknya tokoh. Tapi ora kudu agama, tak ulang lagi, ora kudu kiai. Kowe iku ana wong rada edan, ya rontok tapi ayu. Diperkosa. Rontok wong iki rontok iki. Apa bahasa rontok edan? Idiot atau depresi? Pokoknya rontok. Ayu. Perkosa meteng. Barang meteng, Nabi Daud itu ya rada wah, repot nah. Meteng terus. Singkat cerita barang meteng itu. Saya itu lapor, saya sadar, akhirnya ngerti. Kulo nu diperkosa tiyang 4 niku dan itu tokoh di kampung saya. Celok Nabi Daud. Barang dicelok kurang ajar Pak. Mboten niku meteng paling diperkosa asune piyambak, diperkosa asu. Asu ku anjing. Napa? Ya wis ngono tok. Ya wis nek ngono berarti kira salah toh, gak niku fitnah ya. Ngono tok Nabi Daud bar. Wara Nabi Sulaiman krungu. Apa bapak keputusannya? Nggih pun jarene sing merkosa asu nggih. Sulaiman. Pak, ini harus diulang. Dia baleni. Nabi Sulaiman. Ayo masyhur. Bualeni dicelok sitok. Pertama contohnya Mustafa kok elek Mustafa atau merkosa wong. Dicelok sitok. Sing merkosa asune rupane piye? Ireng diselikno nek, gak dibalekno ning wong sitoke celok. Abang. Warang akhirnya 4 iku asune beda-beda. Bono semniping ora roh, pokoke akhirnya iku 4. Kemungkinane ireng abang apa nih? Kuning mungkin. Tim papa tolong. Lora, iya tahu nih mulai. Lora iya sebuah putih. Wes bareng. Jadi integrasi satu orang yang dilakukan para kepolisian itu ya sama dengan yang pernah dulu dilakukan Nabi siapa? Kuwaget, wes barang-barang aku beda-beda terus di depan umum takokin. Kamu tadi jawab apa? Padahal pertama ditakoki. Bukti nak diperkosa asu piye? Kita berempat bersaksi. Kalau yang merkosa itu asu. Jadi karena saksinya 4 yang merkosa asu Nabi Daud percaya, ya sudahlah yang merkosa berarti asu. 4 orang ini bersaksi kalau yang merkosa itu asu. Sehingga gayi itu asu. Dene ra ron Nabi Sulaiman dibuli di garap. Stok. Mau yang kuning abang. Oh, lorek ya biasa uning-uning kok. Wes bareng bisa terus lagi di sidang bareng. Dia mau muni apa? Ireng. Dia mau muni apa? Abang. Goroh Pak. Wong seksine bareng kok dadi. Terus muni ngene. Kula ora nyangka nak pertanyaan iki dadi cerita akhirnya ngaku bahwa kita ini yang berdosa. Wis maksud fahamna Sulaiman. Makanya saya ulang berkali-kali. Ilmu itu beda dengan ibadah. Jadi ibadah ya ibadah, ilmu. Jadi tidak bisa misalnya ana wong ora tau metu kok kamar terus sampeyan iktikaf ning masjid terus takok hukum. Ya lho ya. Takok hukum mbek ulama sing mutolaah terus. Mergo iku bidange. Aja kok. Menyen ulama resikonya kadang uripe ning dalan gak jelas, menyen dene tukang mikir. Tapi itu lebih cakap ketika ngendikan apa? Hukum timbang ahli ibadah. Ya ahli ibadah ya wong saleh, tapi aja takoki hukum. Makanya masyhur itu. Ahmad bin Hanbal itu apal hadis, itu nak dimot onto itu ora kuat, saking ahli. Tapi bareng Imam Syafi'i urip teng Baghdad nyucuk Nabi Imam Syafi'i. Putrine gak trimo, ning ngono wedok gak trimo. Wong alime koyo abahku nak bengi wiridan salat kok nyucuk mbek wong ra jelas. Suatu saat Imam Syafi'i iku nginep nang Imam Ahmad bin Hanbal. Mangkal ya. Diinceng. Ngono dalah turu Imam Syafi'i. Ndekne roh abahe ndak bengi salat 1000 rakaat. Disaingi Imam Syafi'i. Bareng bar salat Isya terus wudu terus turu.
Disediani banyu ngene ana jeding dadi dhisik anggere ana saleh mertamu disediani banyu sabak ben dienggo tahajud. Gak cekap. Didelok iku mau mlaku ning ruang tamu tunggu ning kursi meneng mlebune ning kamar nggone ning mlebu metu ora salat terus turu. Wah, isuke gak trimo. Pak, kula badhe protes. Wong ngono kok mbok cucuk. Kula ngicik kudu mlokam aku jenengan salat terus. Ngono kok mbok cucuk ku alasane. Sesuk Imam Ahmad yo masuk juga. Ndak ngono tenan guru nyongkone Imam Ahmad itu. Ya gak wani kan nek ngincen guru wis dagep tahajud ngono. Akhire sesuk Imam Syafi'i ditakoki, ya ana tamu ditakoki ya. Akhbarat ni binti anaka kada wa kada. Jari putriku jenengan ngene-ngene. Iya jari. Aku itu di pertanyaan fikih swidak tak angan lagi ketemu selawe. Lane kok metu terus keturunan. Akhirnya terus masyhur Ahmad Hambali wa naumul alim afdalu min ibadatil jahil. Turune wong alim sing luwih apik timbang ibadahe wong. Mergo ana cerita setan iku ana wong salat ning masjid. Iku mek setan tibar. Ana wong alim pinggire turu dikipasi mek setan ben turu terus. Setan iku ditakoki ambek malaikat ta kowe kok dadi setan ambek malaikat itu kadang ya diskusi lho kok aneh kowe ra godho sing salat kok godho sing turu ben sing salat keliru wae iki nek sing tangi melek dibenero repot dadi setan sing digodho sing turu mergo sing salat iku salah artine nek salah keben ibadah salah ora ditampa pangeran nek iki tangi kok benero sing salah mulane ben tetep mulane kita ora turu berarti gaya wong alim paham Jadi setan itu mergo iki nak melek perkara apa? Jadi hukum iku ben. Nabi Dawud itu masya Allah khusyuk apa? Dia nak wis salat iku nganti suket riyen kan boten terkeram. Suket iku iso tukul. Kaloe Nabi Dawud saking khusyuk. Nak nangis ku nganti dadi iso nyirami suket iku urip ning jero kamare. Sulaiman mlokam. Tapi dia nak masalah hukum lebih cerdas. Mulane disebut fahamna Sulaiman. Bab hukumah itu pinter Sulaiman. Dia mau dia nak ngukumi jelimet. Jadi dia ini termasuk penemu sistem integrasi ya sinten Nabi sinten. Sulaiman. Dua akeh lah cara wong. Ya melane benten. Melane wong yo kabeh di fadil dhewe-dhewe di kelebihan apa dhewe-dhewe. Takok hukum ya mbek wong alim aja mbek wong khusus ora karo-karuan takoki. Lah nek itu sepundi bagian yang bapak mun mati. Padha anak. Sembrono ngawur cara Quran di Zakaria Yusuf Qadir. Oh sayang sembrono. Makanya I'anatul Thalibin itu kitab yang tak puji bagus. I'anah itu cerita. Dulu itu ada orang debat. Menurut kamu baik mana wong alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Jadi bedanya wong alim fasik ambek wong bodoh ahli. Sing sitok jawab apik bodoh, sementing ahli ibadah. Sing sitok jawab ora sapik wong alim fasik lah wis mbulet lah. Singkat cerita, sing bodoh diparani pas itikaf ning masjid. Itikaf ning masjid, pengujine wong loro mang sing debat wong loro dites. Terus dia ngomong ngene, "Ya fulan, ini uhibbuka, aku seneng kowe, kok ahli ibadah. Saking senengku mbek kowe saiki kowe tak bebasno. Aku iki pangeran. Kowe saiki tak bebasno saka itikaf, saka tahajud terus bebas wis tak ridani." Langsung nyuhur ya Allah, makasih ya Allah, mulai sesuk ora tau salat. Mergo dibodoni wong loro. Wong sing bela wong alim bener aku to wong bodho. Ora roh pangeran wis ora ono wahyu. Diomongi pangeran kok ngandel padahal wis ora ono napa? Wah, bodhoni kok ngandel. Terus ora salat tenan to. Bari kowe saiki tes neh, marani wong alim pas mabuk ning masjid. Wis mabuk iki ning masjid. Wis ngambek tembok meneh, ya fulan, ana rabbuka aku pangeranmu. Mbok yo istahyimin, mbok yo isin mbek aku wong kok amen maksiat wae. Aku iki pangeran. Wong kok amen maksiat mbok isin mek pedang. Ya fulan uklimukal ana rabbak. Hei fulan tak ulang pangeranku sapa? Pangeran kok bengok-bengok. Untung ora kecekel. Artine wis mabuk wis jek eling. Nek ngono iku ora mungkin pangeran iki. Mergo pangeran niku laisa kamislihi seun pangeran mukhalafatul. Pangeran kok koyo raimu ora mungkin. Pangeran ora ana kembarane dibedhak. Terus lho bener to wong alim mabuk wis jek waras. Jadi akhirnya menang sing di kesimpulan wong bodoh ahli ibadah ambek wong alim fasik ku jek ambek wong alim fasik. Tapi kira sampe dibanding ngono iki mau cerita ora usah tersinggung biasa wae kok cawe itu tersinggungan Pak biasa wae.
Mulane Allah ngendikan senajan to Nabi Dawud luwih khusyuk, tetap masalah ilmu dibener sinten. Kemudian Sulaiman tentu tidak fasik. Kita sepakat Sulaiman itu tidak fasik. Tapi akhirnya Nabi Dawud sidang kon ngulang ya diulang. Makanya kalau di antara keputusan itu harusnya tadi psikologi fitrah itu harus kita manfaatkan. Ya Pak, mosok anak wis dibelah kok tenang-tenang wae. Berarti dia di luar kesadarannya sadar sesadar-sadarnya kalau itu tidak anak. Karena itu tidak mental seorang ibu. Sing Mbak Yune jerit-jerit. Nah, berarti ini ibunya. Sulaiman, ya berarti hadalil kubro. Ini berarti sing bener sing baik. Karena sesuai kriteria seorang ibu. Sebut nama fahamna napa Sulaiman. Terus ketika Sulaiman kaya raya niku nak teng masjid niku. Senengane jagungan mbek wong miskin, masyhur teng kene Ihya. Terus beliau ngendikan begini, miskinun yujalisu miskina. Ayo teng padha mlarate jagungan. Karena dia sekaya itu akhirnya hanya jadi Baitul Maqdis, hanya jadi sarana-sarana ibadah. Enggak ada yang kembali ke dirinya sendiri. Iku dekne niru Abai. Abai zaman dadi raja niku tukang adol kukusan. Di kerajinan mulai kukusan dandang ada nopo beras niku riyen khus niku Nabi Dawud itu kerjane saking ngayam bambu sing didadekno guna didadekno sing napeni beras tanpa jadi dia rojo tapi nggak pernah makan dari uang gajiannya dia nggak pernah makan illa mingkas biati kecuali hasil karyanya nopo sendiri. Mane ngerti Nabi afdalu to'am to'amu Dawud kana la yaqulu illa min kasbino yati. Sulaiman yo niru. Kuwe sugih wallahi. Mane Nabi ku beda wong biasa sekaya itu makannya itu. Lah nanti misalnya kok dunake ra payu utawa kukusane ra payu ora mau. Dengan kelimpahan harta yang seperti itu. Makanya beliau menggelari dirinya miskinun yujalisu miskina. Ayo padha-padha melarat jagungan. Terus mau tasbih bareng asik bareng. Dunia udah di Baitul Maqdis. Makanya sampai sekarang jadi mitos kalau Masjid Aqsa digrogoti itu karena menyimpan harta yang dulu untuk bangun Nabi Sinten Sulaiman. Dan itu hilang karena Nebukadnezar. Cara pondok Bukhtanasar. Jadi Baitul Maqdis pernah disarang oleh Nebukadnezar. Bukhtanasar itu raja Babylon. Terus semua emas-emas yang di Masjid Aqsa diambil orang-orang Babylon. Di Babila Harut dan apa? Makanya Irak Babylon itu kota yang mal'un, kota yang dilam. Makanya nggak bisa damai sampai sekarang. Rian kota Irak punya dosa karena disitulah Said Hussein terbunuh. Setelah itu ulama-ulama dibunuh zaman Khalifah Ma'mun, fitnatil Quran. Terus era Saddam Hussein sampai sekarang Irak nggak pernah tenang. Makanya kalau antar ulama, kenapa Irak begitu? Memang sejarahnya ya sudah seperti sing ngalahno sinten pokoknya raja-raja di antara penguasa Palestina akhirnya kalah mbek napa Babylon. Lalu siduna fil ardi maroten sebutnya mabana ibadallana uli baksin sadidin itu adalah orang apa Babylon yang dipimpin Nebukadnezar. Makanya Irak itu Babylon itu dosane gede riyen era Rasulullah nate mateni Said sinten Hussein era Nabi riyen niku nate meruntuhno napa Baitul Maqdis fajasu khilalat dia maka wa'dam mafula satu dan sampean roh sejarah. Tapi sementing kula belajar saking Sulaiman napa ada kecerdasan napa fahamna Sulaiman. Tapi Allah tetap pangeran maringi kita adab. Wa kullan atena hukma wa ilma. Ewa semono Daud mbek Sulaiman ya padha-padha tak beri kelebihan hukum dan ilmu. Cuma nak padha-padha bab hukum itu pinter itu Sulaiman. Tapi Nabi Daud bab keramat Nabi Daud. Makanya Allah terus sakhar nama Daud al-jibala yusabbihna wa. Tapi kelebihan Nabi Daud nak maca tasbih gunung melok manuk melok. Nak Sulaiman ora. Biasa wae. Ora Sulaiman maca gunung-gunungnya tenang. Tapi nak gawe keputusan iku luwih detail, luwih napa? Detail. Mane wong alim ning dinggon ora pati keramat. Sing keramat ya wali-wali. Tapi ya ora usah saling hasud ya semono pangeran kersane. Nak takok hukum ya wong alim. Nak pilkada ya aja takok wong alim. Biasane rapati mandi. Paham ya? Dadi kabeh likul lima qamin rijal wa likul rijalin apa? Maqam. Mun kula terusno. Falamma tabayyanatil jin falamma kharra tabayyanatil jinnu allahu kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adzabil muhin.
Lakot kana teman-teman ana iku lisabain kedua kota Sabak bisorbi kelawan tanwin lisabain wa adamihi lan ora anane sorfi lisabak. Nah kira kita no lisabain. Lakot kana lisabain fi maskani. Wa adamihi lan ora usah tanwin lisabak. Qabilatun utai lafat Sabak iku ya Sabak jelas. Qabilatun iku nama qabilah. Sumiyat dan arani apa kota Sabak bismi jadin kelan nama mbah lahum kedhe wong Sabak minal Arab. Saking wong Arab ka wong Sleman jelas wong Arab. Ngawur. Kowe Sabak wong putih Arab Yaman. Fi masakinihim ing dalam panggonane kaum Sabak bil Yamani ana ing Yaman. Dadi nek Sabak ning Yaman, Nabi Sulaiman ning Palestina. Lah Nabi Sulaiman niku riyen jajah Yaman, naklukno ratu napa? Bilqis. Jelas yo, ke Palestina naklukno Yaman diratoni Bilqis. Kotane jenenge kota Sabak. Yes, alhamdulillah do iman. Awas rubah-rubahne. Apa ayat dalatun kang nunjukna ala qudratillahi ta'ala ing atase kudrat Allah taala. Rupane ngene jannatane ana perkebunan, badalun rupane badalan yaminin sing lafat yamin wa siman lafat siman. Badalun utai lafat jannatane iku dadi badal. Sing dua perkebunan mau an yaminin saking sisi kanan wa simalin lan saking sisi kiwa. Kiwa ngendi berarti? Kidul. Simal iku ndi nek cara Jawa kidul. Kono iku ndi? Wetan. Sing kidul iki. Hah? Lha aku madhep ndi? Madhep ngetan. Simal iku berarti utara. Ya. Apa selatan? Mboten nak teng Ilmu Falak iku Simali Janubi. Simali iku sing Janubi malah sing lor. Nggih, sing Janubi sing putih. Lor. An yamini wadihim sanging sisi kanane. Mari wetan be kulon yo relatif. An yamini niki melane ulama khilaf. An yamini wadihim sanging sisi kanane jurange ahli Sabak wasimalihi lan sisi kirine napa wadihim. Wakilan den dawono lagum kedhe wong akeh wong ngene kulo mangono sira kabeh mirizki rabbikum sang rezeki pangeran sira kabeh. Waskuru lan nyukurane sira kabeh lagu maring rabbikum alama ing atase perkara rezeki kang rezekani sapa Allah kuming sira kabeh. Minan nikmati sang nikmat fi ardi Sabaa ing dalem bumi napa Sabak. Negara Sabak iku negara sing saiki angger wong politikus nggo dalil baldatun thayyibatu warfuru wis kanthi keselen ngrungokno. Agar politikus kok ceritano Indonesia akan menjadi baldatun thayyibatu warabun ghafur kok penak. Kemudian Nabi Sulaiman wong Sleman tapi gak gampang gawe napa baldatun thayyibatu warabun ghafur. Niki kula waca nggih ben sampean tahqiq. Awas kena percaya teori sing macam-macam. Kula waca mawon ben tahqiq. Sumiyat bismi jaddin lahum bahwa Sabak bin Yasjub bin Ya'rib bin Qahtan. Ruwiya anna rajulan qala ya Rasulullah ma sabak ardun aw imra'atan qala sabi ardin wala imra'atin walakinna rajulun wala ta'ashran minal arab. Fataya mana minhum sittatun esa kanul yaman wa tasama minhum arba'atun esa kanus syam. Fa amal ladina tasamu falahum wa judam wa ghassan wa amilu wa amal ladina ta'amunu fal asdu wal asyariyun wa khimyar wa kintam wa anmar. Fa qala rajulun ya Rasulullah ma anwar qal alladina soal maksud mengal kisah itiadul malam Muhammad. Intinya gini, bahwa Yaman itu, bahwa Sabak adalah Yaman itu berdasar selain berdasar empirik, ada berdasar hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Makanya kamu harus percaya kalau Sabak itu adanya di Yaman, karena selain empiriknya di sana juga berdasar hadis Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Yaman di era kepemimpinan Ratu Bilqis itu bergelar baldatun thayyibatun utai Yaman zaman iku lho. Soal saiki tukaran macam-macam. Wae zaman iku Yaman itu berstatus baldatun iku negara thayyibatun kang bersih. Lesa ora ana iku biya ing dalem balta apa sibahun apa bumi sing napa kering, bumi sing niku sing ana uyahe napa bocor. Bumi sing ra iso ditanduri lho. Napa? Bumusin utawa bumi tandus. Wala baudatun ora ana nyamuk, wala dubabatun ora ana laler, wala burusun sebangsa iku. Nyamuk apa? Lemut wis wae bangsa wala akrabun ana kala jengking wala hayatun ora ana ula. Wa yamuru lan liwat sapa al-gharibu wong sing asing. Fiha ing dalam Yaman. Wa fi siabilan iku tetep ing dalam pakaiane wong gharib kumalun misale ana tuma. Iku fayamu mongko mati apa kumal. Dadi kowe nak tumanen mara
Yaman, iku balik wis resik. Paham? Saking sterile udara napa? Yaman. Liti bi hawa iya krana napa? Baguse udarane napa? Yaman. Wes orang ngono tok, wes negarane dengan fasilitas ngono gemah ripah ijek warabun ghafur. Warabun wawahu te Allah lan Allah sing mengerani Yaman niku Rabbun niku pangeran ghafurun kang akeh napa nyepurane. Terus kula nginjang mboten ngaos tafsir tapi nginjang-nginjang kula ngaos napa nasaihul napa ibad. Subhanallah bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimatihi.